jak lawan puji marang Gusti Kang Masuci nuhun yang Agung mugi aman mugi angsal pitulung mugi angsal rahayu mugi angsal barokah mugi aman angsal pepayung mugi aman mugi-mugi angsal rahayu mugi ngangsal keselamatan saking kula separakan sandiwara lingga budaya dipungon pimpin dipun pimpin dumateng Mas Ano ngerasto ngono sekaratarisi dina bulan alamat alamat saking dusun terusan kecamatan Sindang Kabupaten Indramayu sedaya sami nyaksini yen kula kudu sepikir ning segala lelampahan Bapak panitia sesepuh babadan khususnya kangge sesepuh buyut nila minangkane kang kula hormati sedaya sami kumpul sedaya mah sami anyek sini sedaya si Bapak tuane Gibran Bapak tuane Gibran sami nyakseni kangge Bapak tuane Gibran ngaturaken matur kesun ayahe Gupron sareng Mama Indri minangkane sarang Mimi Epian keding Mimi Epian sing bayar minangkane no ina dewe ngaturaken matur kesun nok ina kelingan kenang emane kelingan kenang sayange kelingan si kenang sayange ngaturaken matur kesun miming
minangkane kang ora mati maka ngormati sarang ayahe kelingan kenang sayangane mimie angnia kang ditembangi emane wong seduluran teganing warase sampun teganing larane kantun bapak tuane tiara kang mirengaken wonten ketinggalan sarang nokirana gede nokirana minangkane sing duwe wilayah ini man sing katone mangane yen sayang si katone sayange nokirana minangkane sing ditembangi sing bayari nokirana sing duwe wilayah kebon kelapa dewe sarang mimi nure gede mimi nur sarang mimi wasni nangkane sing ditembangi kelingan kenane mane sarang nok putih gede nok puput sineman sayang kantune gilirane nok puput sing duwe tinumpuk madure kesuwun sareng mimi atine gedeng mimi ngatin sareng iyo gede sarang mimi alpin minangkane mimi putri minangkane matur kesuwun Kang Lurah alon dipit ning lumakune sampeyan kula kairing sekabeh pamong sing ananing Ciledug ngerasa kena tambuh lan uga ngerasa kena tanda tanya apa bisane sampeyan ngumpulaken anaing ning seperti tengah perjalanan biasane sekabeh para pamong iki dikumpulakene ananing balai musyawarah sarang mimi wardine gede dadak kumadakan sampeyan ngumpulaken ananing setengah perjalanan duweni maksud kelawan tujuan punapa enggal gelar waca beber kelir aja selendang sinaloka kelawan sekabeh pamong ananing Ciledug inggih sumangga Bang Kang Lurah pripun pikarepe sampeyan ngumpulaken sakabeh para pamong kanggo anake sembok ngaturaken maturi kesuwun sanget anake sembok matur kesuwun wonten wacana apa utawa musyawarah apa mangga kawedar Kang Lurah
Potane ketinggalan sarang Mimi Wasri Keding, Mimi Windang, Mimi Andin, sarang Mimi Siti Keding, ngaturaken Mimi Siti bos Taiwan, matur kasuwun. Pertama-tama kula ucapaken muji syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa kabeh para pamong kula kelawan sampeaning saat iki pisan masih bisa ketemu. Godhong nimba sing apange nok citra bos ongkong matur kasuwun. Kumpule kabeh para pamong sing Ciledug kaya-kaya takon ning Kakang. Nggih. Ya wis barang tentu. Berarti sampean durung weruh kan tujuane? Durung ngaweruhi, Kang. Ya duru yo ngising durung ngomong karo sampean. Balung bale delikane sang toleng galar Mimi Wastiri kelingan si kenang emane Sing diobrolaken ing saat saiki ketemune kula karo sampean. Pripun Jekang? Sementara tugas kepemerintahan, tugas perdesaan ditunda. Di stop dipit kono. Ya, Lantaran sebab sing bakal diemban marang sampean karo kula tugas mau masalah intern kekeluargaan. Menyangkut sareng anake semboke Keding Wonten ketinggalan sareng papatuane guprongan matur kasuwun. cekak kemah Pripun Kang? arep rewang gawe jare wong kene kumajengan. Oh, Kelawan sapa? Ya Kang Kuwu Ciledug. Arep nganakaken salah sewijine ria-ria. Apa sampean ora weruh? Hah? pripun Ora kono? weruh ya Pak Kedurung kandak ya? kula boten uning Kang. Kang Kuwu Ciledug duwe anak wadon siji. Oh, arane Nok Ayu Suciwati. Nok Ayu Suciwati iku ora kaya bocah wadon sejen-sejene. Jih, bisa nemong kono sing dimaksud priwen Kang Sing Lurah? dimaksud kula ari bocah wadon zaman saiki Pripun? ana hiburan ya mia. Ana acara ya mangkat. Ana keperluan sejen janjian ya ketemuan. Ari Nok Suciwati pripun? Nok Ayu Suciwati kepribadiannya mengurung diri. Oh. Jadi poya-poya hura-hura iku seolah-olah tertunda. Bener-bener bocah wadon mau bisa gawe contoh. Tutur bahasane sopan lan santune dianggo. Aja maning karo wong tua. Karo sing seumur batur bae dheweke sopan santun dianggo. Oh, cuman Pripun Jekang? ya kula dewek kaya-kaya rada bingung iki kabeh para pamong. Sing dimaksud bingung priwen Kang Lurah? Masalah perjodohan, masalah demenan mahliga perkawinan iku kudu ana lantarane. Ya iya. Nggih leres Kang. Artine zaman sikin mah walaupun ora ketemu yaiku karo halo-halo. Lewat SMS tanpa dari zaman sekian. Tapi itu beda. Lewat pacebuk. Duduk. Jadi masih nuruti zaman sengen kula masih enom. Oh, jare Kang Kuwu pada waktu masih nom iku seperjuangan dalam hal pekerjaan, bergaul,
apa baik dheweke bebarengan. Sehingga pada waktu zaman semono ngobrol ngucap Gol. Pripun ngono Kang? Sampean jarang bahasane sing mundu Ki Kuwu sing Ciledug mone seperjuangan niku. Oh. Mundu Cirebon konon Kang. Iya. Karo Kang Kuwu ki seperjuangan. Seperjuangan dalam arti maupun bergaul, maupun berjuang, maupun usaha. Berarti nginget tapak jasane Kang Kuwu ngono Kang. Kayak konon. Lagi nome pernah rukun runtut bebarengan. Bisa. Sehingga Ngomongnya pripun kono Kang Lurah? mengko sampean lamun duwe anak, bu wadon, bu lanang, toli kula. Arti kula dudu kuwu dudu. Sampean malura ora Kang. Jareng bahasane. Mengko sampean durung dadi kuwu, masih zaman semana. Lamun duwe anak, wadon kelawan lanang. Kira-kira seperjuangan salin nalika nom aja pedot. Sambung silaturahmi ya Kang. Dalam arti dijodohaken konon Kang. Iya, pinter sampean. Engko dipit gak Kang? Singarane wong jodoh Kakang. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Iya. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati Kang. Bener. Awalnya ke pandang-pandangan dipit, bertatap muka, akhirnya ketimbul katresna naro perasaan, nimbulaken salah sawijina demen. Ari kuwen kan lamun iya memang wadone suka lanang terima, ya mudah-mudahan mengko lamun jalanaken rumah tangga kira-kira jalanaken rumah tangga ingkang sakinah mawadah warahmah. Iya, iya. Gofur kan. Bener. Memang iya sebenarnya kayak iku. Mulane Kakang mau ngomong. Artinya priwen yang bocah wadon bae ning omah bae. Ning Ciledug durung pernah ketemu. Mengko bakal lakine anane ning mundu. Artinya ora umum kono kan. Karo pemuda biasane pemuda nongkrong ning setiap perapatan, bergaul karo tangga, batur lan uga sedulur. Tapi kayak denenok Ayu Suciwati ki kayane ning jero omah bae Kang. Lah iku cekake karena wong tua. Tapi apa? Yang bocah wadon mau nurut kelawan wong tua. Ningan. Laka penolakan sejene zaman bengen sampean, ha? Karo tukang serabi anda kandu ketemu sampai dadi jodoh. Ari apa-apa Mbak Ilok buka-buka kartu ya Gun. Aja kayang konon gak Kang. Artinya mengkenen Gol. Pripun ya Kang? Apakah mengkoning dalam arti wis mahligai rumah tangga, wis kawin wong loro mau, apa bakal bisa ana rasa bahagia ya Gol? Ya wis pestine Kang. Iki tanpa ketemu Gol sing dadi pusing ya Gol. Ya kula sebagai pamong apa sing dadi wejangan lan kongkon apa sing dadi pemimpin kula kaya dene kuwu sing ana ning Ciledug Kang Lurah. Monitor. Jareng basane jeblok-jeblok kegamparan udan-udan pepayungan kula siap menjalanaken apa sing dadi kewajiban lan tugasnya kula Kang. Ning kono isun dhewe kerasa seneng. Nggih. Artinya ndeleng lan nyawang kabeh para pamong ora weruning situasi lan kondisi. Baka ana tugas sing atasan sampean sigap Langsung cekatan ya Kang. Cuman kula ki sing tegawaki pamong sing artine cukup mengerti. Aja sampai gawe repot ning dalan. Kayak sampean wis ngerti ning asline orang menyepelekan tugas. Nggih. Sebenarnya lamun ora buru-buru mangkat ki masana waktu sampean iki mengkoning hari kudu nggawa perbekalan. Wong majengan seanak-anane, anak pelem digawa pelem, anak timun digawa timun, anak gedang digawa gedang, langkah-langkahnya beras. Ya lamun sampeane ora dadakan kayang keren makang mestine Kang kegawan.
engko ning hari H iki kan langkah pertama. Dadi intine kula kelawan sampean kabeh atas dasar perintah Kangku Ciledug kokon mapak calon penganten lanang sing desa Mundu. Wajib rewang gawe tak kanane ya Kang. Aja khawatir Kang. Kula kun wis dadi tanggung jawab ya kula. Saban prapatan wis tak pasangaken umbul-umbul. Undangan wis tak sebaraken Kang. Aja khawatir Kang. Berarti sampean niku wis mengerti ning dalam hal kebutuhane Kang Gowo. Sampean ora takon siapa bakal laki ning sini Mundu. Nah, wis pada weruh ta. mantep kuwen sing dawe tanda tanya ku Kang. Iya. Lamun oli weruh ku sapa sing arep digawinaken kelawan wong Cirebon Mundu ku. Mundu bos juragan perahu arane bos Samiun. Oh. Juragan ngono Kang. Ya Juragan wong gedean ya Gun. Juragan perahu wong Mundu duwe anak lanang Sinten ngono Kang? arane lamun beli kelingan Jaka Suwarna. Arane Jaka Suwarna. Jaka Suwarna. Arane Beus Jaka Suwarna kuwi yang wujud lan rupane. Wayang apa menusa anak wayang apa wong ya Kang? Pasti bagus lan ganteng. Yo anake juragan. Iya. Nah, kula pesen karo sampean. Mangga Kang. Sebab keadaan yang Ciledug, situasi lan kondisi atau umumnya adatnya kayak iki. Mengko ning kana ana perbedaan. Ning Mundu pasti ana tata cara sing beda. Yang nggih Kang. Tapi kita kudu jeli, kudu weruh lan waspada mengikuti. Aja sampai apa ya bertolak belakang. Oh. Ya jareka anak desa Mawataka bumi Anggawa Ciri Kang temtune wis beda-beda temtune. Iya. Kira-kira duweni sifat kang kaya bunglon. Nggih pripun? Amberan selamat. Ning kono suasanane kuning melu. Ning kono suasanane biru melu. Dadi ora terpencil, ora kedewekan. Nah, sedurunge kita mangkat terutama perbekalan pokok kurang wis ana sanggup persiapan pokok ning dalan haus apa itu ya sampun Kang sebab zaman saiki wis modern hari bengen malang kawong dagang-dagang ning dalan ana gawong dagang serabi jam 3 esuk. Nah contohnya kula Ki Kang ditugasaken ki apa Ki Kang? Yang ngincangi si Kakang karo dengkol kabeh rayi para pamong sing Ciledug. Undangan wis tak persiapaken. Pasang umbul-umbul wis tak siapaken saban prapatan. Terutama ning buyut apa kene rayi? Ning buyut nilam. Buyut nilam. Nggih. Dipai undangan. Ambran weruh. Konon kira-kira kita sing lagi menghibur ning buyut mila iki ajanana gendala. Yang nggih Kang. Terutama masyarakat setempat. Tua, enom, gede cilik. Aja ndeleng cilik rayi. Iki ning jerone gede-gede. Oh. Dalane tua-tua panjake sing putih-putih rambutnya. Tapi iki kira-kira bisa menghibur ning desa Kebon Kelapa. Babadan. Nggih. Rayi. Engko bakal wis bali sing kana. Wis apa? Coba jam pira segini aja suwe-suwe istirahat teh. 11:30. Ya kruyu-kruyu mumpung adem kan. Adem-adem yang iki mendung ya adem. Ya bokat panas make belanja nih jareka. Bener. Non. Oh, nembang. Dangdut. Apa diantara sampean anak sing bisa rayi? Hah? Iki. Sebab iki zaman modern. Tadi pengen melangkah melaksanakan tugas kira-kira sampean bisa beli. Iya, aja wong dong bisa. Oh, atuh baik. Rayi sampean bisa ora menghibur. Terang-terangan aja sampai kecewa. Bakal beli bisa ya tak tempuakan nih wong sing jaluk. Oh.
iki pada para pamong tugasnya yang maju lah apa masalah desa bakal mimi sinden rupane banyu larangan tak Kang? Hah? Iki ora ono wis gampang engko ningkana baik apa dianggap sampean iki wis ora selisih paham urus sing dadi tugas sampean Nggih. mangka sing Ciledug dikongkon Kang Kowo Ciledug kongkon mapak calon pengantin lanang juragan sing desa Mundu calon pengantin lanang arane Jaka Suwarna. Mudah-mudahan Kang ya kayak dene Nok Ayu Suciwati kelawan Jaka Suwarna iki jalanaken rumah tangga ingkang sakinah mawadah warahmah warabul ghafur. Jareng basane kah wong jodoh-jodohan kah ana jodoh bumi, jodoh banyu, jodoh angin, jodoh guni. Iya, priwe je kudu artine Rai? Sing arane jodoh banyu ya rumah tanggane adem ayem. Oh iya. Sing arane jodoh bumi mudah-mudahan jodone kira-kira langgeng selawase tumekang sampai akhir hayat. Sing arane jodoh angin yamung selewatan artine rumah tanggane tukaran bae ya Kang. Arjo tuh kucing. Iya. Sing arane jodoh banyu Kang kadang rob kadang surup Kang. Oh iya. Ana banjir ana sat. Iya. Iya. Mudah-mudahan kayak dene rumah tanggane Nok Ayu Suciwati kelawan Jaka Suwarna iki kira-kira rumah tangga Sing bahagia. kira-kira rumah tangga jodoh bumi Kang. Oh priwen. Ya rumah tangga selawase Kang. Ah. Sampai takang akhir hayat sing dijaluk kayang konon Kang Lurah. Bener. Nah langkah selanjutnya pripun Kang Lurah? Ya terserah sampean bakal siap mangkat. Ya aja kesuwen Kang. Oh. Mene Rai Pripun Kang? mene. Pripun. Nimbang awat lor. Katon beli. Nggih kuna Kang. Kan kaya anak tukang kayu gak berkah. Apa kudu Kang? Pengen beru. Pripun? Ya wis ayo gak mangkat. Oh, Wangsalan. ayo mangga Kang. Rai, ya saora-orane ya padu angkatan bae lah. Yang ora bisa kabeh ya. Rai, baru-baru diangkat ya. Bos, juragan mundu. Kabeh para pamong bagai rumahmu tersampai. Kanggo mamae seno sareng kanino kang hormati kanggo anake sembok aturaken matur kesun boten ketinggalan sareng mamae Nuredi eman sayang selawase mamae Nuredi soti minangkan sing anani Hongkong alon-alon taliwaton sareng mamae Rizki sing ditembangi mamae Rizki minangkane sing duwe kusen jati dewe. Assalamualaikum warahmatullahi